Hei, Pak. Iki bengak-bengok. Goreng apa? Yang sego. Tapi sego wis mateng kok digoreng. Ngene enak. Nganggo apa? Digoreng. Oh. Iya. Ngirim sego kok nganggo apa? Yo nganggo lenga to, Nyuk. Anu ya, Mbok. Bakul sego goreng piye? Wah, lah masuk di. Sego goreng Mbok Yem. Heeh. Iki anyar apa, Mbok? Anyar. Apa dah? Iki. Iya toh? Nuwake? Nyuwake Rudi. Wis, nek ngono gak nglulu. Ora lah nek aku sana sapa ra Rudi. Matang. Ya nek nunjileh we. Kok dol? Gurih no. Gurung reken nyok. Iki kan bar iki rewang ngene sapa? Niku nam. Bagian Masa iwak? bayaran berarti. Telak. Gunung nak sik. Ten gunung iki dianjuk kok nek aku ora tau bayar kok. Gunung iki bojone sapa? Ya tukul.